Awas. Awas. Yeah. Awas. Yeah. No. Yeah. Oh. Yo. Aduh mriko medalipun patih Tiro. Loh. Gene mang neng jero tak omongi. Rotiro sing neng tengah rada lunyu. Panggah kok plenyok ditata sik. Ah. Was. Loh. Iya. Oh.
ndak penak no. Yo diulangi. Ya ora penak. Awas. Sik. Iki konsepnya piye iki? Ndase kok wong bocah gano ndase macan iki lho. Wes kira betul neh iki. Wis ra betul neh. Piye to, Met? Kancane iki nggih ganongan. Yo macak mening-mening nggih ndas macan iki lho.
Maksudku lho. Masuk. Piye Met Amet? Yo macak sing mending joget gitu pujang ganong topengnya. Aku yuk. Loh, kayak gowo tas ngono kuwi Jal. Gowo tas nyang apa? Ngerti ora? Kuwi tase sinden wi, pantes e. Udu. Kon gawane to? Ora. Piye? Iki tak nggih Kak. Ngadaya sola-sola yang budidaya. Wah, geragas. Ojo ngono ngawur ngono kuwi jenenge. Saurunge tak tekoki dhisik. Maju. Piye kok ora padha karo kan? Maju rene. Sing tak cakon mung sajane ganongan no. Ganongan apa wong yo macanan ngene kok. Wah, berarti yo mengalih macan. Aku liwat alas kono mang. Endi lho alas iki endi? Iki lho, delokon. Napa? Kowe ngerti ora delokon? Hawane iki delokon. Napa gawane? Kabut. Iki dhewe main ning awan kinton. Oh, nyek. Nah, iki oleh lho. Ora le ngono lho, Met. Kancane iki apik-apik masak. Lindi. Jajal. Ha. Nyak ngopo? Abakmu lho. Abab kula enak kok. Iya. Kancane iki lho to. Joget apik-apik nggih topeng. Aku mang wis kadung ngomong karo tuan rumah. Lah iki mang personine ada 5, ge ada ganongan semua. Nah. Topenge yo ge iki ganongan. Iki udane. Ora malah. Hah? Kowe nggih ganongan. Iki opo? Kowe nggih ganongan. Enggak eno. Gawe. Gae. Gawe ora? Kuwi enak. Kabeh gawe. Ya wong utok kuwi sing jas macan. Lah kancane le bagus-bagus kene lho. Kamu kok macan. Lah yo aku kok macan yo. Met, muju ngis-ngisine aku ngono lho. Main ning gone ngendi iki apa ya roh? Acarane iki apa ya roh? Halah. Ya roh. Acarane ngerti. Apa? Iki lho, Apa? ngunduh kacang. Ngawur kuwi tebu kuwi iki. Kuwi tebu. Gampang guyon Amet niku. Iki Aku yo tak ganong ngono, Pak. Yo enggak nong ge topeng. Heeh. Kasih digedhane sik. Ora aneh. malah Dijupuk. Kok malah kaya durang ngono ngene tas. Ah, tak Oh, di sini. Sing ndi? nih. Kowe perlu gawe ganongan apa ora? Gawe, Pak. Gawe. Ben kok Ben tenanan, Pak. kabur. Heeh. Jane ora usah gawe ganongan irunge kayak gedang wis padha ae. Iki lho. Mancung, Pak. Ayo, dudone wong kene iki samane iso joget. Yo, duduhno kualitasmu. Yo. Ayo, Mas. Nah, lek ngono kan patut. Ah, ya ngadep rono. Penontonnya kono. Ya. Kono lah. Kiri kameramen penonton. Nah, YouTuber. YouTuber. Pengrawit. Nah. Nah. Go tebu. Ya. Ya. Kok nyapa yo ngadep marep kene lho. Iki lho mu. Ah, yo. Ya, terus. Wes, Ya. Tanjak. ngeri. Ya. Ya. Kompral. Wes. Ya. Lo. Oh, Sik. kurang ajar iki. Bob. Sik. Oh.
Kancane ditendangi. Mosok raine kancane diplenyoki. Piye to iki? Mboten ngoten lho pun. Ro. Tiro. Rene yo, Rene yo. Ro tiro. Lah joget kancane kok tendangi ngono kok. Endi? Kok tendangi tak ngop. Kene apamu? Kena cengolku. Lah, kudune pas rai. Ojo, kowe nyisi ora, paling kemungkinan kowe ganggu ning kono. Betul iki lho, betul iki. Kowe iki gagu. Iki halu aku tak ge joget. Lek kowe sampe ning kene kowe iki gagu jogetku. Ora omong kowe nyisih sik. Lah no. Bener iki, bener iki. Iki cangkem dobak-obok ae. Ngono lho. Lah yo, Berarti aku minggir karo situ. Minggir. Oh iya iya ngono to, wis. ojo ganggu iki Met pola. amet met. Wong joget ekar bakal joget ae lho. Heeh. Oh iya papane ki ombo lho iki. Lah yo. Iki papane ombo dhuwur iki lho. Apa? Nyapa? Wong iki lek di topeng. Heeh. Jarak pandang hanya 1 cm. Lah tenan apa piye? Lho, Dron. Lho, to. Yo ora ngono kok yo apik agok ngono genah kok. Tapi ki lek ngono ki ra ketok, Ro. Ora ketok. Blank spot. Wah, omongane kaya Apa to? Ndak. Rodok Ding apa? blank spot. Artine. Jadi di wilayah yang tidak terlihat. wah. Ngono lho. Oh, sik Met. Tak warai ben rodok mundak ngono lho. Sik. Akimu iki. Apa? Akiu. Ora Met, Dop, sik. Tuh. Iki mau Cah cilik iki batine cah loro iki. Iki ngomongne apa? Black spot iki cah loro iki lho. kaos kuning kuwi to. Heeh. Dudukne joget sing apik. Aku tak minggir. Jajan nyisio rene. Ah, ayo Mas. Ojo ganggu kalangan. Ayo. Wah, Aganggu. Tadi kok. Rada minggir. Aku tak ning kene aku. Ah. kono kan ombo dadi ada nyisih. Joget-joget to. Kleru pet foto. Bah. Wendangu jeneng. Ora sopan. Ini apa? Lah nyapa? Nek piyantu sepuh kok malah lugu nang kene. Lah. Lah iki Bu. Lah ning di Sopan ngono ki. lah upah kleru. Ora ning ngono met iki boloku kabeh iki. Bolo apa karo enek piyantu sepuh nang ngandhap. Iya. Ngono ki aja ning ngarepe malah kowe nang dhuwur kok. Ngene lho, tak perjelas sik. Bocah ora duwe duga. Mikir. Sik kleru ning kene. Oh, Mikir, ngalah, ngono ngalah. ngono. Minggir, minggir, Mas. Kayu nggih ngrene nggih. Ojo ning kene wis dibaneh lho cangkem. Nanti yo ning Amit ketoke jarah tinggi iki. karo tinggi wis yo kene. Heeh. Ngeling-ngelingi YouTuber, Mas. Nyapon neh. Malah nek kono. Lah nyapa? Ning kene nek bolo-bolo YouTuber ki malah ra. Nah. Lah terus mbok kon ning di kancane iki lho. Piye? Kancane mbok kon ning di cah telu iki. Nek kono lho ning babatan. Kadoan wong jogete ning gone desa. Kendaya kene kok. Lah apa? Kedaya. Kedaya ujug kaya ngono. Ngono apa? Ayo ojo ngisi. Lah met ketatap sirahku met. Ini apa? Tatap sirahku SBS kuwi lho. Kok kurang dhuwur kuwi. Ketatap apa? SBS kuwi lho nyapu dikek ning kono ki. Oh, alah. SBS ra apa-apa to. Yo sirahe kancane iki lho kok iso SBS. Ya iki yo penting lho, Ro. Lah penting opo sih ning sirahe kancane? Sirahmu. Minggir. Yo. Was. Aku nyisih. Yo, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk dulu, tangan, buat tepuk Gandongan tangan. Amet. Yo. Endi wonge? Lah kok bablas lebu? Oh, gandongan iki celeng iki. Iki cah iki bener njaluke piye to jane? Tandaan rene. Atane kene kadung MC ini Kowe lho nyang opo aku mang wis disemangati lho karo iki dikasih oplos tepuk tangan lho karo penonton kene iki. Lah kowe nyapuk kok parane ning mburi. Wong ancang-ancang kok ning buritan iki lho.
Wacang-wacang ning jejeng. Gak sauto terus. Ayo muncrat kok ngendi-ngendi. Ya ndak ngono lho konsepe, Bos. Yo carane diempet dhisik. Aja ngisi-ngisine aku. Ning kene iki aman ping pindho. Ping pira? Ping pindho iki. Neng kene iki. Oh, lah kene kok sik pisan aku dijak. Yo mangkane iki tak ajak. Aja ngisin-ngisine aku. Oh, atraksi dhisik. Atraksi sik. Aku ning kene iki main mantanku lah ngono. Oh, duwe mantan neng kene yo. Mantanku ning kene siji. Oh, mantan majikan. Mantan pacar. Pacar. Wis tenanan to. Kayak lo tapi gajah mojo lho mantane Tiro kae. Robi, sopo? Aku pengen roh. Cintaku tak duwe. Sopo? Halo, ini Mas kotak-kotaknya sandingi kae. Oh. Turu-turu. Tarak-tarak. Terok Mas. Mosok dibedaki mruyu ki opo lho iki? Terok. Terok. Wong diwedaki kok mruyu. Ngono ki lek lipstik. Mosok raine nglumpuk langsung. Keto. Keto. Kayak tenanan kayak mantanmu. Kayak cintaku, I love you honey bunny sweetiku ya kae. Lek medhae terok-terok. Lek ginjuni lho, tak ngomong ngono Pak Amit. Tuh. Nah. Ini lho, sitok kurang piye dikewucuk. Ngono kuwi lek Emang itu ngono to? Heeh. Deloken to piyayine ya manise. Kowe kok duduhne kebisanmu neng kene. Lah. Minggir dhisik. Tak duduh nek kejantananku met. Ngapo iki? Jaremu kon minggir. Minggir ki sampeyan aku tak atraksi sisik. Mikir kene. Tak duduhne. Dudono. Ini mikir iki gawa. Dudono dadi ora perlu ancang-ancang teko adoh mek. Urung apa-apa njaluk tepuk tangan. Wes, Hop. Ayo beri tepuk tangan yang meriah, adik-adik semuanya. Inilah sebuah atraksi salto belakang, roll depan, salto belakang. Oh. Inilah dia, sebuah atraksi Oke. dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Tiro. Loh, ayo. Sese. Ayo atraksi dong. Roro. Aku mang yo ngrungokne lho. Ngono lho. Ngrungokne. Wong kancane ngono dilok-lokne ngono kuwi. Jajal, ngene aku Kowe sakit. tak siarne atraksi yo. Leh, cek to. Lah nyak, Balenono. Coba ora sebuah nek. atraksi salto belakang Ya. dilanjut dengan roll depan, Ya. berjalan menggunakan tangan. Bener apa ora? Dari seorang manusia. Ngapa lho iki? Coba mang kepala berkepala nopo, Bu? Pak. Nyampe wong kancane lek bagus. Loh, lah siramu kayak nyampe apa ora? Loh, lah kene kok lesu. Ah, berarti rumangsa koyo nyampe. Tiro sirahe koyo nyampe. Ojo nyampe kok to Mas. Lah apa, Pak? Sliro. Ah. Endi? Oke, kita buktikan satu persatu. Sik. Jadi ngerti to contone, ora perlu ancang-ancang teko jero omah kono ndak perlu. Cukup teko ngarepe penyanyi kono cukup. Jajal awakmu. Saiki ganti aku. Ya. Oke. Yo. Ya, beri tepuk tangan yang meriah. Was. Api iki Api. Ayo. Kok gentak-gentuk? Tiro sudah? Aku
aku pun sudah. Saiki payamu Ging. Ah. Lo tarik. Dan sungging ya. Saya belum apik, geng. Oke. Hati-hati. Tetap jaga keselamatan temanku. Oke. Tepuk luar tangan. biasa. Dilanjut ya disusul. Tepuk tangannya mana? Wah, sebuah atraksi. Satunya. Ya dilanjut. Satunya yo. Yo, Nado. Nando. Oke. Dah. Oke. Siap. Iya. Ya. Oke, tepuk tangan dulu. Karyo Budoyo. Yo. Jamin, jamin. Mesti kok. Ayo. Ayo geti awakmu lo. Iya, Pak. Geti awakmu. Kabeh wis kok. Gantian. Oh ya, yo to malah kayak ngelebet doro kowe. Lah nyapa? Ngono kuwi genti disusul kuwi ngelek-ngeleki tim. Sapa sing disusul? Kae to Nando to? Ora ngono, maksudnya bar genti sungging, Mas Nando iki genti langsung awakmu. Lah ya tak susul. Heeh. Wah, apa tak susul iki? Kono nggo motor dhewe kok. Tidak disusulnya apa? Atraksine kilo bablas. Oh, atraksine. Bablas. Walah, oke, siap. Ayo, Mas. Paham ora disambut bablas ngono lho. Oh, tepuk tangannya penonton kene iki loman-loman. Piye to, Met? Sido pora. Nyapa? Atraksi. Atraksi salto. Atraksi salto. Kowe wis salto. Wis salto. Minggir rono. Minggir nih, kabeh wis salto iki. Minggir rono. Kabeh oke. Karena mit wayahmu salto. Ngono ki aku jane ya wis paham. Lah kok nyapa ning kono? Kowe wis salto to? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto, Geng? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto. Sudah dong. Berarti Wis iso salto aku. ya wis minggir rono. Karek ngomongi mit wayahmu salto. Iki dipirsani. Lah kowe nek kono ki nyapa? Loh, aku tak minggir rene. Lah aku ra iso salto. Kowe lek ra iso omongo. Heh? Lek ra iso omongo. Omong dari awal, kowe lek ra iso salto ra usah main ning kene. Iwak ono laden-ladene lho, Mas lho nggo piring lho. Engko lek aku ngomong kat awal ndak dijak. Wong aku dijak sik iki kok. Mosok? Oh. Ya padha. Lah ya aku iki melu sapa? Yo melu kuwi. Tenan po? Loh, iki sing genah iki aku iki mang sampai tak rewang keblasuk Melu kalau Ora lho. Ki mengki penere piye sik? Melu sapa? Lah aku ya ndak ero aku melu sapa, aku melu kowe. Iki kok kadung aku lucu sapa melu sapa iki Bijal. Bu, niki saestu lho, kula mboten sumerep. Kula mang sing ngejar rene Amit. Dadi aku tanggung jawabmu ning aku besar lho. Iya ya. Aku iso ngejak iki. Wis to, ora apa-apa, melu aku kabeh. Tenan. Wis to, melu aku kabeh. Iki cah papat melu aku kabeh. Aku tak melu Tenan. aku tak melu Pak John gede ngono lho Komit. Melu sapa, Pak? Awakmu melu sapa to, Met? Heh? Awakmu melu sapa? Aku melu iki, Mas Ruji. Woi. Iya, sing tiga. Saiki tak ngedrek. Nyapa? Enek jinjen-jinjen cantik. Sik to, sik saurung ngedrek tak critani. Apa? Iki mang enek anu kejadian lucu banget. Tenanan lho. Oh sing tak omong mung to. Heeh. Domong ya. Ora, ora, Aku ora. sampe kuwek loro. Kowe ngerti warung iki, Mang? Omah iki lho, lho. Ah. Buri truk emang. Dalane ade emang lak metu liwat kono. Heeh, dilalah ki mang sore lak udan. Heeh to. Dalane iki lunyu. Ya ade memang to. Domongi aku sampe lucu. Guyu aku. Dilalah ki liwat kono ki kok enek wong keplese terus tiba. Iki guyu malah.
Ora lah. Ngono kuwi guyu arek wong keplese lho padahal. Apa aku guyu? Lah mesti tiba aku. Guyu. Kene ku duwe tendo tak. Layak kok ibu-ibuke kok guyu emang. Kowe malah guyu ra dulu. Ora roh aku mangan ning mburimu kok. Peteng kok kono kedadiane. Ayo Mas. Walah bae sing tiba Amit. Oh. Alon-alon Mas Tiro. Wong dikei panganan kok gidi-gidi kaya ngono ki ya. Kowe nyapa kowe? Kowe nyapa? Oh, enak tuh. Allah cobrote. Wah, lah penak to. Brecing-brecing. Koyo ular keket. Tak kira sikile keplenyok kowe iki. Koyo ngene gopes yang po. Saiki genti aku. Sampeyan yo arep. Oh, yon. Wo dijajil genten. Genti aku. Ah. Genti aku kari tuwek no. Tuwek elek ngentutan. Bener apa? Tuwek elek ngentutan. Kayak sapa sih? Dituntut bae kono. Tengku. Kon sini Yo, cintaku. milih. Oh, weh. Sik loro. Gelo. Ah. Sing apik. Ya. Iya. Ayo. Yo. Ah. Lah. Nah. Iki lho to sowan nang ngono to. Sowe mo. Lah, ya. Asoy. Asik. Ya. Gila. Iki demenanmu iki. Cacak. Ya. Jas. Piye to tuh? Lah kowe iki jaluk edrek kok salah. Lah kowe mung jalukane sapa? Ora jaluk pejalukan kok. Jatel. Lah iya, jatel. Kuwi apa? Celeng kuwi.
geleme karo sapa? Ngono. Jale butekno jale. Wah, kaya buta. Ngono ta, Ibu? Aku ora trimo. Lah mek jungker balik roh depane adike iki ya iso, men. Ngono nyapa kok ora maca donungan katang. Ora maca nyapa. Ya dia sunat. Sunat. Lho iki Mantene. Loh, Manten opo? kok manten? Sing disunatke. Oh, ala iki tenan. Oh, iki. Uduk. Lah kok sampean kompak men malah kok iki cah telu wedok-wedok kok roh. Lho, Kok roh lek roh sunat. endi Bu sing disunate? Oh, niki. Iki ngawur wong telu ora roh kabeh. Niki sing piandine pundi? Pundi? Wah, kuwi. Saestu niku bener. Wah, alah adike kuwi lho. Didongakne muga-muga adik sinten? Hah? Wah, alah Jackson Michael Jackson itu. Genset iki malah. Wah. Jenenge kaya wong barat kayak. Tak dongakne adik Jackson diparingi panjang umur. Ah, sitok-sitok ae ben keduman. Kowe ndongakne apa? Semoga adik cita-citanya terkabulkan. Ah, Rene. Semoga adik Jason ndang garing. Ki apa lho? Gaplek apa piye? Lah iki lho Pak, lek randa garing mari ngono terus Wis mari pisan. wis Pak. Wis. Oh, tak kira lek lage. Mulane tak dongakne ndang garing muga-muga ndang kena dijajal. Maksudnya dijajal dienggo pipis, Pak. Oh, ngono. Wong sunat ki tenan lho lek Iya, iya. urung garing kuwi dienggo pipis rasane ra karo-karuan. Aku wis oleh sitok iki lho. Iya. Iya Sido. Iki cintaku. Sapa jenenge sapa? Mbak. Sapa kuwi jenenge? Rinfi. Ha, ya toh. Bintang tamu pada malam hari ini. Apalmu jenenge lek Ananda lho marai. Di Rinfi jenenge itu Ananda. Rinfi. Rinfi. Ayo. Rin kuwi Rindi. Vi kuwi pikiran. Dadi ki menjadikan pikiran kita menjadi Rindi. Gila. Gila. Gila roh dah. Wah. CEO. Iya. Oke. Pada saat Xiao Yu bertemu dengan Xiao Xin. Dia bertemu di bawah. Yes. MPH. Lah alah. Koyo iso-iso lho iki. Hop. Ini dia Nah, Mbak Rinfi. bener. WKWK. MPH. MPH. Yang Rinfi Ananda CEO. seorang CEO menyamar jadi sinden saudara. Ya, inilah dia Mbak Rinfi CEO. Kenapa kesini minta digendong? Kenapa? Karena dia CEO bos gabah. Kon madan gendong koyok gabah lek. Perusahaan. Perusahaan. Sini ayang aja sini. Mau kemana? Hah? Oh iya, mic-nya mati Mas. Aduh. Tes. Cek. Mati. Heeh. Iki Mas. Sing Oke, kene sik jajan itu. Nah, Tes. mati. Cek mati. Nah, sik to. Iya, sik sabar. Kene rodok maju. Iya, heeh. Heeh, engko tak miki. Nang mburi ki enek sapi yo. Kuwi. Cek jajal dicoba.
Ndak bisa. Tes. Apa Sik. pakai punyaku mau? Iki. Lah, wis kena to. Betul. Lah, Oh, seiki setelah kene Kok setelah. boleh? Ah. Wes. Assalamualaikum. Anggune rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, keliru, setelane keliru. What? Hah? roti roe, iki kleru iki sing duwe gawe. Lah nanggap wong bisu iki. Iki setelane tak sekarang. Wes. Wes. Assalamualaikum Mas Tiro. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mas. Sapa jenengnya? Saya tahu orang kenalan oh yo bene. Assalamualaikum Mas Sungging. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mas ndak roh. Lagi konsletnya ora ya assalamualaikum. Assalamualaikum Mas YouTuber. Aku, Mbak. Aku. Assalamualaikum ibuku. Aku. Assalamualaikum teman-temanku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menengah. Kosek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes disauri Mbak Rin sampai teman-teman kita. Iya. Gitu, Mas Hamid. Iya no. Assalamualaikum. Met. Gini. Iki kok assalamualaikum sampai planning entek. Iki jane nyawang aku ora ketok ngono iki kok ndak disalami Iki jane tontonan apa to iki kaya ngene iki? Ngene lho Mbak Jaranan, awake dhewe ning kene ditimbali untuk menghibur panjenengan keluargane Bapak Rujianto. Dalam rangka ngresmekne tanduran tebu karo kacang nang iki lho. Ngawur kowe iki. Wis sunatane iki lho adik Michael Jackson iki lho. Jensen, oh Michael Jackson. Sopo to yo Michael Jackson, heeh. Adik Jensen. Adik Kintanan Jensen. Adik Jensen. Adik Jensen yang memakai baju kuning. Kuwi lho sing buri lho. Batik. Mataku ini agak min. Yang mana? Itu lho. Oh, yang pakai baju hijau? Iku bapak-bapak panitia. Yang pakai kemeja batik itu loh. Batik. Saya ngerti to jene. Ora Loh, aku ki mek inceng, Mas. Alon dah to nyapa to kok sampe. Oh, yang itu. Ya Allah, kok bagus ngono ta? Heeh. Entenono. Keju Ngono ya. lho Mbak Rin, aku lek nyawang ngene koyo kelingan cilikanku ne. Endi? Di cilamu prongos napa? Merongos lah yo. Biyen iki biyen. Nyawang Jack Jackson iki koyo kelingan cilikanku diambungi tante-tante lho. Ye, Loh, tenanan aku di soalnya Mas, bar ngambung samar baru blokean ning gone jeding. padane ngambung. Cilikane diambung tante-tante. Nah, gedene. Iki mbasa gede dek kapan ke diambung truk. Sosok truk bres. Ora oleh ngono ki. Ayo Mbak Rinpi. Nyapa? Iki berhibur. Siap. Bersama Apa iki? berhibur. Loh, tak kira berbaris. Berhibur maksudnya dikasih tetembangan lagu-lagu dari Jaranan Mustika Karya Budaya. Ya, pimpinan Bapak. Bapak Bayarannya dipotong. Orang ngerti yo. Kowe aja ngisi-ngisi. Sapa ngongkon? Oh, ben iki sing ngerti ra dipotong. Bapak sapa? Nyapa aku? Loh, wis dipotong lek ra ro. Ora ngerti. Sing ora ngerti Ayo sapa dipotong. Mas Mit, ayo. Loh, sapa? Loh. Hei, Sapa? kowe iki piye to wong telu ndak ngerti? Iki piye to Mbak cah iki ya tuyuk. Piye to iki kok pelayon ngene iki? Kowe iki ngisi-ngisi. Pimpinannya siapa? Sapa Mas? Lah kok ora ngerti no malah tekok. Lah aku melu kowe. Pak Mokran. Pak Mokran. Piantune kang pundi? Alah, iki lho Pak Mokran. Endi? Alah.
Loh, lah yo iki lho. Maksud Loh, iki lho. kenalan sik, sungkem sik. Sampean kok dibayar nyelawe oh ya ora apal kok. Wis entek kok. Wis entek to. Oke, ayo Mas Hamid. Iya, sareng-sareng Mustika Karya Budaya. Ada Pak Mukran dan kawan-kawan. Yo, masih disiapkan dulu para ibu. Nah, ini masih dipreparekan dulu Mbak Rinvi. Ya, iki bola-bolaku sabar yo. Nyuwun sewu, tandurane aja diidak-idak ya. Siap. Ayo, Oke, Mas. dipinangkani manut kibote. Oke, siap. Apa minta apa? Kasunyatan. Katresnan sejati. Heeh. Ya wis katresnan sejati, Mas. Saya satu-satu. Mas Wawan. Ya ndadi ning kono gulung-gulung gak apa-apa. Ojo, tanduran iki tidak boleh. Ojo. Dihimbau tidak boleh mengidak tanduran iki. Oh, berarti lek mengidak cengelnya gak apa-apa. Maksudnya iki tanduran. Ojo diiyak-iyak Ora boleh lah iya, lek tandurane gak oleh lek cengele wonge oleh. Heeh. Bareng-bareng bersama Mustika Karya Budaya. Ayo, Mas Amit. Ngomong aku karo Mas Amit tok jaluke. Ayo Mas Amit, ayo. Urung. Sik katresnan sejati. Ayo bosku goyang. Bolo ngopi. Siap. Sehat terus Pak Ngopi. Teman-teman Ayo Mas Mas Sony. Amit. Janji tresno disakseni. Asik. Say. Lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Asik. Rembulan ing waya-wangi tapi kakasing hati iki Papa janati ning ati dong bagus kang ati. Asik. Jom! Kedaya Mustika sendang Karya Budaya. Gunung Agung. Hoya! Kasih Volika. Ya! Wong bagus aja sirone lemeso. Aku teko gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa. Ya kang masentremno atimu aku setia ngenteni sliramu kepiso katamu tresno suci manggio rahayu. Asik. Ada Rinvi Ananda. Mustika Karya Budaya. Bareng-bareng MKB yo, bro. Ayo Mas. Goyang banget. Janji tresno disekseni
soto rembulan ning wayah wengi nampai kesing ati iki apa jenati ning ngendi doh wong bagus pengetaan anti mustika karya budaya. So. Oh, wong bagus aja sirene meso aku teko gendong tresno langen asmara gawe siwuroso nambahi atiku jiwa ayo kang mas sentremno hatimu aku setia ngenteni sliramu kau bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu jaja waya. Terima kasih bolo-bolo luar biasa, tepuk tangan ayo weh jan jos kabeh kompak iya toh tertib oke luar biasa satu buah tembak Katresnan Jati sampun katur Mbak Rinvi. Oke, Mas Amit. Bar iki dilanjut neh iki sing buri sik akeh Sing akeh ya. tarike wanalas Oi. yo engko nek reno-reno Oi. kucing